Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke ing Yudhistira Yayi Dandun Wacana sawetara siadi pisah lan kadhak nentremke kahanan negara Ngamarta ya ing Indraprastha ana menungsa ingkang wani gawe rusak telenging negara ing Indraprastha ya negara Ngamarta menungsa ingkang gawe rusak Yayi ya pancen mengkono dina samengko wis tak tamani daya pangaribawa wekasan menungsa sing aran Raden Bratasena wis ora isa nglawat tumuli aku matur karo Yudhistira kakangku ingkang minangka dadi makuthaning bangsaning jin menungsa sing wis wani ngrusak papaning para jin mau mangsa bara nggone bakal maringi pidana karo menungsa mau Yayi Dandun Wacana mapan ning pepungkuraning pun kakang pribadi ingkang bakal menehi paukuman karo menungsa ingkang mulang sarak mau Yayi.